Ora koyo aku mau kae lho. Cepikan cepik. Oh, lah yo offside. Tidak boleh dong. Lah kenah bayang cempolo aku engko. Ora cempolo, gayor engko. Lho, kuwi wis cemburu ta. Ayo pancar wong jenenge wong sayang. Wiwit panas. Aja ganggu, Mbak. Dadi ganggu to. Kowe lagi. Aku lak mau ki wis matur to, Nok. Aja nglirik rene ning liri rono kae lho nengen. Ala kula nek kalih Mas. Wes gek kowe ki fokus satu arah, Nok. Ora to? Nggih, Mbak. Pandangan lurus ke kanan. Nah, disiliti ya. Akhirnya akhirnya iki ya sabar. Disingkut. Benen mbek sapa iki? Delok story. Waduh gawe pam, duh gawe story. Kira iki lagune lak ngenteni njur buka WA, tak kira ngenteni mbekane sapa. Wah. Yo ora. WA mu wong aku WA kok wewe ora tur kirim-kirim. Lu mau ngejam tak itu lho. Iya yang lu mau ngejam tak. Sindene do sambat arep munggah. Ayo ayo. Panggane digawa nang arep kudune men ora nyamping. Nah iya, ayo. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe sowan ana ing pelatah ya ing laladan nang Sri Lor Kalurahan Candirejo Semanu Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Iya. Alhamdulillah mengiki kanthi kahanan sing jan nyenengke makmu iya papan bawira luar biasa lan ora sebaine tenan ha iya mengiki awake dhewe kepareng sowan minangkani ya kuwi adat lan ujube para warga ing nang Sri Lor lan nang Sri Kidul iya anggone wis
nganakake lan wis nglakoni ya kuwi sepisan bersih dusun nang Sri Lor lan nang Sri Kidul. Uga sing keloro syukuran bale anyar sing syukuran bale padukuan nang Sri Lor ora ngono. Bengi iki sing mahjan. Pancen lokasine luar biasa tenan. Iya. Balene gedhe, gedhe. Tinggine iki ya kepara 5 meter punjul meh 6 meter. Iya. Mula kelir semene dawane semene dhuwure mlebu. Ha iya. Mulane kuwi, iki semene iki dhuwure iki isih turah dhuwure. Iya. Mongko iki we nganggo trap, ijik nganggo trap mendane nek ora nganggo trap iki kelir mung ketok cilik. Ha iya. Sangka gedene balene, sangka gedene balene padukuan. Iya. Alhamdulillah. Nderek mangayu bagya ya awet wis kelakon anggone warga ing nang Sri Lor lan nang Sri Kidul nganakake bersih dusun uga ngresmekne bale padukuan nang Sri Lor iki pakmu. Ha iya ngono. Pancen luar biasa ya nderek memuji lan ndedonga wae. Muga-muga Sri Semara Bumi ingkang mapan ana ing bumi kene nang Sri Lor lan nang Sri Kidul bisa semula anggone ngayomi para warga ya para petani banjur sumrambah ning kalurahan kapanewon lan kabupaten lan sak kabeh sak wilayah. Ya amin. Aku yo ndedonga muga-muga kanthi anane bersih dusun iki para warga para tani sing mapan ning Tegal kepanasan sing kagungan ingon-ingon raja kaya Itik Iwen ya muga-muga tansah ngrembaka. Amin. Panene melimpah, kasile akeh, ora ana sing rugi sitok-sitok. Amin. Lan tak jaluk pamujine ya muga-muga sak pungkure adicara iki, sak pungkure ngresmekke bale padukuan lan bersih dusun iki warga ing tlatah kene nang Sri Lor lan Kidul tansah pinaringan rahayu kalis ing sambikala nir ing rubeda. Amin. Ya. Dungane sing apik-apik. Iya, sing apik-apik ora ana donga elek ki ora ana. Ya. Donga elek ki mung resula janjane mulane kuwi. Oke, contone nek kene wong resula oke. Oke, sing nyaran kuwi utama. Ha iya mulane. Ana ngepreng kok ki ekspresine ora nek serem-serem blas. Ayo mulane mulak aku ya kudu guyu iya ra gemae kae iya pikire iki serenge kaya swargine aban terus jebule kaya lek marwata kawer ayo ora apa-apa ayo karang dewe-dewe cara ora semono awake ngono malah swanger serem kae iya mun dhisik jamane rambute gondrong iya wis kaya Metallica iya Metallica wis kuwi pakake iya ya mong kari ling nglakoni iya kabeh kuwi tergantung ujub lan dungane tergantung lan jawabe iya bengi iki mapan ana ing bale padukuan nang Sri Lor mapanipun wonten ing wisata area wisata telaga nang Sri iya kuwi ngarep kono kuwi iya engko nek ana wiyaga sing angel nek ana wiyaga sing mbling cemplungke ngono wae iya dipangan karo iwak-iwak gedhe. Ha iya. Dayane lho iki. Delalah sing nakal sing demung kuwi, Gus. Baya kepruk baya. Wis ora kaget, ora kaget. Ha iya. Iki ya mung sekedar info. Sekedar info kepiye? Alhamdulillah pengelolaan wisata Telaga Nang Sri oleh juara 1 kabupaten 2021 lan ana ing 2022 juara 3 provinsi 2022. Alhamdulillah luar biasa. Hayo sangka guyub rukune para warga ing kene, kelompok sadar wisata ana ing area wisata Telaga Nang Sri iki ya sing iso mewujudkan kekompakan solidaritas lan ya perkumpulan sing pancen diutamake ya keterbukaan ya dan adanya kekompakan dan tentunya adanya anggaran. Nah iya mulane kuwi kabeh kuwi cerbasuki mawa beo iya
Nah iya, mulane kuwi, penyaron nek penyaron ora serba suki mawa beya. Iya. Penting wis diweki rokok warna kuning wis bahagia kuwi. Ha iya. Mulane kuwi. Rokok batako, iya. Alhamdulillah. Bengi iki uga disengkuyung dening bintang tamu, iya. Ana Mbah Baut karo Mbak Niken Sarintem, iya. Ditimbali diaturi supaya ne tindak panggung bae. Iya. Disepoti Mataraman, Mas. Odok, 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 odok. Urung teko. Oh ya, heeh. Urung rampung. Ayo. Tiwas ngonekne srepek. Ayo. Jebul urung sawega, urung. Lagi masang idep, iya. Nah, mulane kuwi. Santai. Ayo. Mulane kuwi, ayo. Ayo santai-santai. Ah di karo nggo nunggu. Iya. Aweke dhewe ya nggo kanca-kanca waranggana. Nggo iya. Ana wah variatif. Iya. Ana sing sepuh, ana sing muda, ana sing sedengan. Ana sing remaja, ana sing bayi bareng ya ana. Lah iya. Lah iya toh. Aku dumeh lucu anjir. Ha iya. Ki awake dhewe ya kanggo patuladan, iya. Mukane ya ngonekne kengaran Sinom Parijoto. Wis urung? Wis. Udah. Bar sekolah kok ya. Seramatke awake iki. Ki saka ngendi iki kira-kira? Paut. Ha iya. Rakyat langsung disambut dengan riang gembira. Ayo, wis kangen kok ya suwe ora mersani. Ayo. Wah. Ulanti baute kok ana kunci Inggris. Ngisor mawon, ngisor mawon. Kondak kangelan anjlok. Malah laden. Kok le kok wedange ya mung separo. Eh. Jenengan iki bintang tamu. Wah, aku piye? Awas dicapuk bintang tamu ya wis lunas kok ya malah. Gale. Gale ta. Seneng-senengane ora. Digendong mawon tase digendong. Wah. Ayo.
Tepeng mik. Nyuwun pangapunten. Pripun? Ya kula niku mboten mireng kok kene ditimbal. Bojo kula niku tesih ical. Lah kok ical kuwi to? Lah duka wong kula map niku. HP nih kento nenten griya. Ge paling sing golek sing lanang. Iku ora nggo bojo mudhar aku iki. Tenang wae ning butia. Tianu. Ngaturaken wilujeng dalu sedaya kemawon warga masyarakat wonten ning Nangsri lor lan kidul. Lan kidul. Nggih. Berarti ning tengah-tengah. Lah niki nek mapane teng Nangsri lor niki. Oh nggih, nggih. Sugeng Riyadi. Nggih. Maaf. Terus dangu mboten pilah aman jelas. Jenengan to tambah bagus. Nah, mesti kok njaluk pitrah ngono. Nek jenengan ketinggal bagus mergo kula mekalah dadi wong elek. Nek jenengan bagus kula. Lah nek upama kula niki gah kalah dadi wong elek, wipti-wipti. Padha-padha bagus. Nggih. Niki wulane tesih wulan Sawal. Nyuwun pangapunten ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Sinaosa mboten sempat sami salam-salaman, nanging kula pitados wonten ing ati sampun saling memaafkan. Pak Lurah, Pak Dukuh, nyuwun pangapunten. Niki umpama jeng dikurangi hitungane kula nderek. Lah tenan nek lha dhek hitungan ki suaraku bening, Cek. Oke, sanggup, siap barang tekan saiki. Wow. Wah, hancur suaraku. Nah, ya wis dadi ciri khas. Saya yakin niki mung mergo faktor cuaca es krim itu lho. Ekstrim kok es krim. Pak, lha yo BMKG ki cuaca es krim ngono kok to. Lah kene ketemu ora. Waalaikumsalam. Lah kene ketemu. Wis tak umumke ora arek teko. Aku wis mantep nyawang butia sido teko. Wanti yuk. Jebule iki ada rasa to. Waduh. Nah. Rasa rene. Mriki Mbak Niken, mriki. Dewe-dewe. Diasto. Mike. Kok rasa gaya jare dadi bintang tamu rene bintang tamu gone ning isor. Ayo nek ning dhuwur ya. Napa to jenengan ki kudune ki aku sing muring-muring kok aku tok tinggal ki mergane ngopo? Kepiye iki? Lho nek aku ki wong jeneng bobojoan amit sewu nggih Kong nyuwun pangapunten. Jeneng bobojoan kok aku tok tinggal plencing. Bareng tekne arep ngerti Mbak Mega. Njur karo aku Suloyo. Lho nek aku ngomong terus terang. Syukur ora. Kak wong wedok ora entuk kaya ngono kuwi. Gemati awake dhewe iki ning endi runtang runtung digandeng rono, digandeng rene. Bareng arep ngerti Mbak Mega kok karo aku tok tinggal. Sengane. Lho. Terus. Malah jare kon bersisan. Terus. Yo mesake nek mosok semene dicites. Kudune iki sing nesu aku lho iki. Lah kok malah aku sing ora kalah iki. Ora nek ngene iki kepiye pul? Boloku lho, Mas Tales iki. Lah yo tetep menang aku yo, Mas. Lho. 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 Kabeh tetep do nyerong aku. Iya. Tales. Yo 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 yo. Ora. Wes ora wes. Wes yo maaf-maafan. Nggih, heeh. Wong wedok ora tau kula. Maaf. Heeh. Kebojoan kok yo. Kebojoan ngono kuwi aku nyontoni sing barang gede. Oh, samawah. Lha yo padha le semawah iki. Ngestu akan dawuh sakdereng pun kula nuwun wilujeng dalu Mbak Niken kok dangu mboten Mas Dan nggih dos pundi kabaripun alhamdulillah sehat. Pinaringan sehat nggih alhamdulillah minal aidin wal faidin mamlah mohon maaf lahir batin kula kathah lepat nyuwun pangapunten semanten ugi kula mboten enten lepate jeneng alhamdulillah nggih sami lancar sedayanipun lancar alhamdulillah nggih lancar ngangge Microlax rasa jendit-jendit lenggah ini kini piayu ini sopan di piayu kok ya ayo gue kesopanan lho ya gue mau ngelokno piara mergote neneng si Mega Mbak Mega aduh nek kaya aku yura level
kok ngremehke. Mosok megah kok entuk baut. Barokah kanggo baut, musibah kanggo megah. Ning yo kuwi yo iso wae wong ati wong ora enak wong ngerti. Iya. Usia ya ana sing pucet ya aku muni ngono ki. Anu Pak, wis wani pasang status. Ora. Ning kon stroberine iki. Stroberi peto story. Ha nggon storine iki. Stroberi iki buat. Aku karep melu cah nom yo ora iso tenan. Ugi katur menika uluk salam kagem wilayah ugi dulur mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya Gusti tansah berkahi. Amin. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin marak sowan kula niken sarintem kalian bojo kula. Mugi katampi kadroning penggalih wonten ngastanipun Bapak Ibu pandemen ingkang mirsani ringgit wajucal Mas Dan. Biasa. Sedaya mugi pinaringan sehat. Amin. Berkah barokah lancar. Amin. Sedayanipun. Amin. Kena ngopo kok bengi iki sing ditimbali awake dhewe? Mergane. Jane ora mergo tekne apik. Terus ora mergo tekne lucu. Terus ngendikane Pak Duko kok arep dijukuk asepe. Lah biyen iki Amit ngampil korek. Nek dijiku asepe kene tak obong ke, Pak. Maksud e iki men metu kukuse asep iki lak kukus to. Maksud e iki ngene lho, Bu. Biyen biyen bali sing biyen. Oh, sing kono. Rak ketoprakan peresmian nimbali awake dhewe. Kuwi dinggo lomba apa-apa iso juara. Alhamdulillah. Ya bisa so nek nganti iki sesuk dinggo lomba ra juara sing modar awake dhewe. Tanggung jawab soalnya aku wis ora duwe asep aku ning ngene iki. Aku ki yo ora engkang baken sing disuwun awake dhewe iki yo ming menungso lumrah kita sawantah. Pak Dukun nderek kula nuwun sedaya mawon pamengku wilayah mriki engkang baken mugi kanthi menapa nika? Sik dusun ya. Peresmian menapa bersih dusun? Bersih dusun kalian ngiras pantes peresmian. Oh nggih, bersih dusun kalian ngiras pantes peresmian bale. Nggih. Mugi rahayu kanthi napa nggih, Pak? Nggih, pokoke rahayu. Terusno lho, aja aku sik ngomong terus. Wingi tak rahayu kanthi jare asep, kanthi bowo. Bowo kanthi masyarakat mriki tansah pinaringan ayom ayem toto titi tentrem. Amin. Jumbuh Kang Ginayuh, Sembodo Kang Jinongko, Basuki Kang KST. Amin. Basuki itu kakangane KST. Basuki lho malah bapakane kene lho Basuki tenan. Dadi nek ngomongke nganggo aja kuwaton. Basuki iki bapakane tuku inem iki. Sapa jenengmu? Aku ben kenalan. Kita akan dawuh monggo matur nuwun. Niki kathah lamutan sing pun mlebet. Oh nggih. Niki nggih. Mangiklanke kanca-kanca kula iklan kaos. Beto kaos. Oh nggih. Nggih. Ah kuwi di iklan Pak. Iso maca mboten jenengan. Nuwun tulung. Pun ragu kula nek ngeten iki ragu. Oh nggih. Iklan kaos. Lho iso. Samping tim liver left. Ya Allah, kene nganu ngangsek pedale. Iklan kaos, tuk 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 ngono nggih. Tuk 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 tuk. Samping operator tim live streaming wonten mriku nggih. Nggih. Menika salam kagem Mas Daga Lovers. Nggih. Blend audio. Nggih. Persewaan menapa niku? Wayang. Persewaan wayang. Mas Guplen dan Mas Kopir. Leres. Nggih, leres. Mas Guplen dan Mas Kopir juga kru Mazda. Terus kru ki ngendi nek? Iki lho Pak ngisor dhewe. Iki tulisane crep kaya kru bahasa. CREB kuwi diwaca kru. Wah nyekolahno pirang-pirang puluh tahun kek maca crep dadi kru ki arep kepiye bocah. Kowe kudu sekolahno suwe iki ben iso maca aja ngisi iki. CREB. Diwaca kru. Lho ora bekok to. Tulisane wing nganggo e kok iso muni. Ora, lho ora goblok. Iki basa Inggris ya, Mbak. Basa Inggris, Pak. Oh, lha kejaba. Makanya.
kita itu harus bisa bahasa paling ora nek basa Inggris, basa Indonesia, basa Jawa, basa nasional, internasional harus bisa. Misalnya nek basa Inggris ki paling ora takon jeneng. What is your name? Itu artinya siapa namamu? Terus aku jawab. Terus dinan jawab, my name is Baut. Oh, kisah. Cari, cacal, cacal. Praktek. What is your name? My name is Baut. Tepuk tangan, tepuk tangan. Pinter, tak pinter. Cerdas sih. Sip. Baut ki artine bagaimana? Where are you come from? Yes. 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 Where are you come from? Come from Jinggo, come from. Kosek. Where are you come from? Kuwi tegese dari mana asalmu? Wow. My name is Lesa Mrica. Oh, come from Mrica? Yes. Mrica Ngestirejo? Yes. Mrica is huha. Ora enek bahasa Inggris ki huha goblok. Huha ki tegese pedes lho, kepedesen. Masa bahasa Inggris pedes ki huha. Spicy. Senang. Iya. Yeah. Yeah. And how do you do? Apa? How do you do? Yes. Wah. Terima kasih. Masa how do you do kok baut huguk? Ula kurang ajar iki malah. Ditentane busukna aku kowe iku. Ku tak kira kowe melu jelasno kene. Iya. Dadas monggo menika iklan kaos wonten samping operator live streaming ingkang badhe ngersakaken kaos Mazda. Mazda lovers monggo. Ada kaos lengan pendek dan lengan panjang nggih. Lengan pendek dengan harga 75. 75. Lengan panjang dengan harga 80. 80. Tanpa lengan 40. Singlet. Singlet lho Mas. Singlet. Lebih yo sing komplit. Seporot gek mbet. Lengan tok selawe. Figur nganggo nggon lengen ngene iki. Kasil yane. Tulisane Mazda iki cilik-cilik. Enten pian riki niki selawe, selawe ceker. Monggo menika badhe dilayani dari teman-teman kru Mazda lovers. Nggih, Bapak. Matur nuwun, ajengan monggo. Kata pamundutan kuwi wis kene iki kumpat 12. Ini pamundutan saking Parodino Mebel Kidul Semen nyewul sesudeman cakepan bawa yang nyekar Mbah Baut kalian Bu Niken. Amin. Niken ten cakepane bawa ini dandang gula ini dawae sesudeman terus Niken ten sawere 300.000 kagem Mazda Yusuf 100, Bu Niken 100, Mbah Baut 100. Alhamdulillah. Saking sinten niko wau? Saking Pak Parodino Mebel. Pak Parodino Mebel. Aku ora ngerti le nganu kok wis ngetintis tekan nyatus ya kene iki. Ya. Saweran 300.000. Mbak Mazda 100, Mbah Niken 100, Mbah Baut 100. Lho. Lah urung matang kulo kuwi urung kok wis nyatus. Us, ora pareng. Piye to dongane iki ya sing kita flurke sekalian. Ya. Satu-satu. Injih, matur nuwun nggih. Alhamdulillah. Nek jeneng bebojoan ki duit sing gawa sinten, Mas? Bojo. Wong wedok ya ta. Paribasan jenengan entuk kaya broke sing wedok. Bro, butuh apa-apa ngomong aku, butuh ronda, butuh rokok, ngomong. Ora sanggawis. Aku kewirangan wis bola-bali kur arep njaluk duit kanggo tuku udut kowe yo nganti sesorah yo yo. Wong wedok ngene niku ketole kowe nek butuh apa halah Bu anu rider ku entek ora sang rokok. Ambek amu ki wis sengkas-sengkis. Tenan niku karo gayane butuh apa Bro? Butuh apa kari ngomong tenan ngono. Nek ora rider yo dados. Nah, mesti nganti mentas mengkis kae. Nggih, sendika dawuh saking Pak Parodino. Parodino Mebel mugi mebelipun laris manis. Nggih, pokoke laris manis. Nggih, monggo. Lajeng sugeng dalu Mas Da saking kula telutuh gedang njonge nyuwun lagu kenangan langgam mangu jiwat ingkang nyekar Dik Mega salam kagem Pak Ipung sugeng aja tugas nggih. Pak Didoyo angsal salam sugeng dalu Mas Dalang saking seksi perpawonan nyuwun podang kuning yang nyalirani Mbak Mega matur suwun
Nggih, niki kanten melih wilujeng dalu Mbak Cangik. Kula nyuwun langgam gubuk asmara komplit sak bawane langgam niku kula kintunaken dumateng anak kula suradal ingkang wonten Gunung Kunir, mugi-mugi diparingi sehat. Amin. Seger warna sugi kagem anak kula Nasti sik lagi mbobot mbincang menawi lahiran kajenge lancar. Amin. Derek Mamuji, mugi-mugi saged kali sing sambi kolo gangsar lancar tapi saking rubito saking kolo mbok sumilah gaduan matur sembah luwun. Itu ngapa iki? Lah kali ngentosin jenengan iku lho. Ora iya. Biasa. Engko penajengaken. Niki enten sing mau ingkang apa ngrasake susi depan saking Pak Pardino wau. Nggih. Niki cakeman bawane saking Pak Pardino menika. Oh. Untung ra nampani duit aku iki. Aman iki. Aman. Lah nek cara aku nampani duit ra kudu maca aku. Nah. Wis kono. Pakmu. Wis sepisan ora apa-apa. Wis. Ajen wae. Bojoku sing bagus dhewe. Ah, ndelok kahanan ning ngene iki aku. Bebojoan ki bungah susah dilakoni bareng-bareng. Ndelok resiko tanggung dhewe. Lah ngendi bungah kono kok susah wong loro dijak. Ora, wis kono do cakno sing do entuk dhuwit. Ha iya. Pakmu. Eh ora krungu. Wis sakarep. Gawean kok nganti mbadek-madekno wis kono. Yo, men, arep kepiye? Ora usah nangis. Kok iki tulisane dadi siji kabeh? Lah jenenge tulisan bersatu ya ngono kuwi kok ya. Jare bersatu ki, ndak kene berdua. Yo. Dandang gula dari Pak Pardino Mebel. Buat yeah. Aku ora wani aku. Lah ngopo? Ora wani. Lah ngopo? Gulaku ki tinggi. Awak semono kok gulane tinggi? Lek kering. Kering. Rontang dandang gula ki tegese tetembangan sekar ora gek gula tak kira aku anggere arep gawe wedang gulae bojoku gulamu dhuwur lha iki ndak enek dandang gula lho ora wani aku gara-gara ning kene kumat bahaya jenengan kek ngendika wae tak ora nampa duit mau ngono wae dandang gula pun dawahaken tresno sesideman sesideman tresno ngene anti tiba kon ibakno ki dawah ki maksude kok dibablaske ngono lho Pak. Oh, dadi kok nang pasar terus dawah nang Wonosari. Ayo. Yo. Nomor setunggal. Mebelipun nano-nano ngono lho. Nyah. Nah, cetho ning ngene iki ya. Mebelipun. Wah, luar biasa. Nek eketan. Kang Pardino niki. Sesideman anggitane anu anggotane tiyang kathah. Anggitane iki lho. Anggitane iki maksude ciptaan. Sing ngripta ki sapa? Pirsa ora? Ripta ora melu. Inggone Pak Pardino tunggone ripta iki. Maksude iki sing pencipta sing gawe lagu. Arang. Oh, arang semen. Wah, iki kok ora ngecor iki iki. Jangan goblok. Mosok ge lagu ki nganggo semen. Pengalamannya cetik. Apike dipripun kene iki bojoku? Ora maksude iki pencipta lagu. Ora dicemplungke telaga. Kowe yo ora usah dipeh gedhe, Le. Apa dikira gek Le ungkris-ungkrisin ragur padha. Nyatane kowe ngedhur telung bengi wae yo. Oh, enam. Zaman semono yo. Jahat. Lho, wayane pe gedhe dhuwur nyatane aku mangan impus oh. Alah. Ya ora apa-apa nggo kekuatan karang. Andekno brengose kaya gatut kok. Aku kalah brengos sing ketok, sing liya ora ketok. Ngapa? Ngapa? Brengos. Ayo teruske. Anggitane ki Haji Sukron Suwon. Kidola semen jalan karang mojo. Oh. Tak balik nih, tobat aku repot aku. Ora apa-apa ya. Ngapunten Estu, niki gara-gara jane mboten masalah teknik laris mboten. Lah terus? Kulo niku mengemaneman sirup ngomah.
Lah wong sak enek-enek korson karo segala merek niku kula entekke ndet-netane gek gerok kaya ngene. Korson karo wafer. Nokson komplit kang dibutuhake. Ngene iki. Wis gelemku to? Iya ya. Aduh geser. Geser ta. Engko sik lho sik mirsani ibu-ibu kedangan soko. Riki Bu, leres. Oh kirang-kirang mriko. Wis, pripun Bu? Kene muka kene. Kok muka kene? Men ketok. Ketinggal boten. Malah turu. Ngasinan dusunipun monggo warga samiyo mampir mebel jati akasia. Kose, eh, mesak nopi, mosok mebel ngelorono jati kasihan. Kasihan. Mebel jati akasian. Mebel jati akasian. Saged turun buyut. Usen pintu kursi sowa. Iku lho butul sahne. Eh, sofa. Fa. Wa. Sofa. Sowa. Wafer. Wawer. Wafer. Wawer. Viva. Viva. Usen pintu. Kusen pintu kursi sofa, sofa. Ranjang meja makan. Makan lo. Wong jenenge wis ya iklan mebel ki apa-apa to. Meja makan. Meja makan. Ranjang meja makan. Meja makan lan lemari. Wah medene iki ngentek-entek iki. Mangan iki ra ranjange mangane meja lemari. Nek ora pirsa. Ranjang makan. Entek-entekane kok malah mangani barang-barang. Ya to jenenge rayap kok. Ranjang meja makan lan lemari. Iku kabeh su mahat dio dadang kula Pak Pardino mebel ngapunten Pak Pardino mbok bilangin pun ngatur sinambi yus kecekan njih. Urung Pak, lagune urung. Kowe mau lagi betel. Isih nembang iki. Nese. Wah, satus dawa banget iki bathuk. Aiya. Sedeman ga. Nggih. Wong loro Pak. Luwe bece. Patenono. Bisa wangi sambutono.
alhamdulillah sedaya pinaringan sehat. Nggih. Yeah. Padahal nggih bandangan pinten-pinten dalu ning luar biasa. Jos. Wiraswarane luar biasa. Sehat lancar. Niku sing tengah pun ngantuk-antuk. Pun lajengaken nggih. Nggih, monggo. Urip ana kumpake kaya ngene Pak. Wit gawe wirung rambut do njaluk hak. Lah kok iso? Hakku, hakku. Ya kuwi senggakan tegese hak. Ya digongke ya. Gong ya. Mas. Maksude iki lagune dirampungke. Oh, tak kira kur kare ngegongno do bingung lur rambut kaya. Urip ana. Sampun nyuwun sakamat-kamat sampun pun sampun kawula pinangkani sah nggih panjenenganipun Pak Pardino mebel. Nggih, sah Pak Pardino nggih ngedhuke melih. Maksude wis dipinangkani. Nggih. Dawuh ngestakaken dawuh malih Mas Dalang. Nggih, ya pamundutan mbaka setunggal dipun anu pinangkani to dadi kersane ora ana sik apa utang ora ana sing ora dipinangkani. Nggih leres. Nggih, niki. Nah, niki podhang kuning ten saking podhang kuning. Saking seksi perpawonan kalian mujibat saking dinten iki. Saking tlutuh gedang jonge saking dene. Oh, biasane saking dene. Ajute iki podhang kuning. Nggih. Sing dikersake nyanyi. Enten. Mau Mbak Mega. Nggih, mujiwat sik. Dadi ya men ngantuk-antuk. Nah. Oh, nggih. Mujiwat. Ha iya. Monggo Dik Mega jumeneng kajenge disepoti rencang-rencang. Nah, ya. Tok kan. Yo yo.
tangannya kurang tak servi lah kunjuket. Tapi kita kayak ngepres malah dua rebutan. Piyayi gini langsing medun gini langsung pricing ngono ya pak. Gue yo langsing. Aku medun gini kini mesti si Raise. Pasti Raise. Yuk kejungkel nih aku Raise. Lu kan atraksi. Mbak Mega selamat malam sayangku. Katerakan Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu. Agam warga nang Sri Lor nggih kidul nggih. Lan nang Sri Lor nang Sri Kidul. Ugi minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Amin. Mbak Niken kalian Mbah Baut. Pak, pak, pak. Ojo neng kono. Apa ta? Ngedangi. Men pandangane lurus. Jangan jadi pihak ketiga to. Boten biasa. Yeah. Pandangane iki ben lurus, set ngono lho. Jadi ojo nganti set. Alah, wis men iso set. Aku ki wis taun nom neh. Ya gur ngono kae. Lah ya. Ya makane aja ngrusuhi sing nom genti. Aja ngrusuhi sing nom lho ngendikane Mas Dalang. Kan ngke. Ya delok-delok kebutuhane nek rujak ya mesti tak goleki nom. Tak gowine ya aku golek tuwa. Aja diganggu men komunikasi sik. Monggo Mbak Mega. Komunikasi apa? Komunikasi apa, Mas? Lah sembuh. Karena aku biyen yo ngono kuwi lho. Iki piye, Pak? Lagi yang jangan ki ngomong loro kuwi kelingan. Kelingan tenan aku. Neng ndi? Mbah Dik, ngono talinga ya. Biyen ngono. Kur surat-suratan. Ora jamane, saiki nganggo WA kuwi wis tekan. Oh ning ape biyen? Lah piye? Lah pripun? Biyen ki mesti nganggo anu kertase ning gambare kae. Ya 4x4 sama dengan 16. Saiki 4x4. 4x4 saiki jip jip. Kaji. Monggo Mbak Mega. Monggo Mbak Mega. Kenapa ngujiwat duh limas mustika nana kenapa mbah urusan suara nyerah roh tua aku terima sedekung no yes. Wa amu gini kau nyuara kau ngunik ya sembier no misalnya aku iso bengok lantang kikur nek kentean bumbon wah kamu ki juara mengukur nek maido no ini kok nyambut gawe yes. Oh mula kok suarane serai maido mbah mbaut mesti ngeyel lo wah aku ki ngeyel ki jane karakter monggo Mbak Mega neng niku. Ya Allah, gelase. Kaya nang ngebar. Bayangke dek nom napa, Mbah? Gerku. Alah jan. Lagi gubuk. Mau. Monggo Mbak Mega. Mami resepi hati langsung ganggu mbak jadi ganggu toh lagi aku lak mau kewes matur toh no ojo ngelirik Rene neng liri orono kae lo nengen olah kula nek kalih mas wes gek weki fokuso satu arah no ora toh nggih mbak pandangan lurus ke kanan nah disiliti ya. Wah, akhir tantane iki ya sabar. Disingkur tegese. Tolonglah
sing gender ya mlayu-mlayu anger bawa ngujiwat. Tenan ki ampun teng mriku, Mbah. Kaya tikus ke jepit. Teng mriki mawon. Yo nrimo, Pak, wong jeneng kono ki gawan dalang. Mbok lak dilokke tikus ketrek e yo ora apa-apa, Pak. Ha ning upama nrimo wong sing bayar kono. Kono kan gawan dalang. Dalange ora mes ora merestui. Ora mungkin awake dhewe dijak. Ora apa-apa, Nak. Eh piye? Aku arep bagusan ora entuk pangan malah kursa cilaka. Arep kok tikus sing penting ora rezeki lancar ya, Bu. Iya. Makane kene tak pakani nggo tikus ya gelem ngono kok. Ki lak isin masalah lebaran to, Mbah. Bar salah gek maaf menleh. Oh iya ya, Nak. Kan gek ora kaya aku mau kae lho. Cepi kacepi. Oh, lah ya offside. Tidak boleh dong. Lah kena bayang cempolo aku engko. Ora cempolo, gayor engko. Lho, kuwi wis cemburu ta. Ayo wajar wong jenenge wong sayang. Wiwit panas. Ilangke rasa kang sama tresnaku jane menreke ning ngendi aku ndelik ora entuk eneng kene ganggu konsentrasi mang brobos teng isor iki lho anu Pak kudu ngotasmu iki ketok malah apa klip-klip ning mentala ora. Monggo Mbak Mega. Lanang minggu siwate yen mangke klambi anjire kalisi ibu. Nggak kan ibu ibu. Tisu kok kan ibu. Gak sebu. Gak sebidu. Liringin
pun mbak. Kalau ki ngertos batine jenengan nak. Pripun tak ngiringan ini nih. Mega ini nyanyi lambene nyontor. Pokoke ngelokke ngono pak. Ora. Jujuro. Jujuro. Aku ngelokno kepiye? Mega ki nek nyanyi lambene nyontor. Yo ora mungkin. Lah terus. Ber-ber kibar jare. Kan yo kabeh ki dipaske karo notasine to Bu. No. Aku ki yo sok kadang latihan ngono kuwi. Lah iya, AIO nek iku kudu nek opo meneh jare kroncong ngono ki. Patokane ki jare telung driji. Nah, AIO EO lah tak yo tak praktekke. Oh. Tumetos waspaku. Aku wingi telung driji malah blas ramuni. Pilih apa? Telung driji. Nak terus noge anaknya. Mbak. Makasan pembukanku ujian ta mas? Oh, berarti bubar gasik? Hah? Bubar gasik? Oh, ya belum karuan. Pak! Kenapa mbak? Ini aku biar ke omongan sedikit ini kelingan bu yakin jenengan sesu ujian ini kelingan terus aku ngeliat berarti aku ya berarti gak ada ke tenang iya karena ini kan besok ujian toh sayang iya jangan capek-capek iya biar fokus yang paling berat adalah ujian untuk mendapatkanku iya iya salto tak naik seket salto ayo liringin
arek komentar apa meneh Mbah Baut? Mboten. Pun mboten manting. Niki rak wingi ulang tahun. Sinten? Selamat ulang tahun. Ya ampun. Pasti kamu potong kue ya. Iya. Kok aku wingi gak kalah no. Aku ulang tahun motong poman. Napa gur kue kaya wong tipis aku motong poman. Dadi ulang tahun ping 4 aku pindah nggon. Kuwi tegese bangkrut. Lah wingi lah. Wingi lah di prank. Dawo. Wingi lah di prank si. Wong sayang kok gawe nangis ya, Mbak. Oh, nangis. Oh, kan tangis lah. Ada tangis yang. Ngono ki lho Pak nek sing jenenge sayang ki di prank ngono ge digawe nangis ning ku digawe kejutan ben saya sayang ngono. Iya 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 iya. Kalau boleh tahu dapat hadiah apa dari ayang? Aku biyen gur tak tukokke kerupuk. Apa sayang? Dikasih apa? Kue. Hah? Kue. Oh dikasih kue. Yeah. Jaman biyen. Oh kue sing dipangan marai kemepyar. Apa? Tar. Dikasih kue. Bar mangan kue. Oh dapat kejutan. Dapat kejutan kan namanya sayang. Iya. Semoga ulang tahunnya Mbak Mega dengan bertambahnya usia semakin menjadi pribadi yang mandiri, pintar, lebih dewasa, selehan, lebih dewasa. Apa yang dicita-citakan terkabul dan juga bisa mengambil keputusan. Keputusan dalam hal no dalam apa? Hal yang mengapa lah dan wis. Ana terus nono. Terus nono. Baik, kula nggih ngapunten wingi karena sing do ngeprank dikirane padu ning panggung tenan mongko ya. Nanti ana sing bengok, iki di streaming mah. Lah itu berarti berhasil pranknya. Lah iya. Lah bojoku ulang tahun tak prank iso padu tenan to. Lah tenan. Lah tak prank mobil kan ora nang kono mobil. Lah tak prank tak gadekke. Lah pripun to jenengan? Ya tak prank ulang kur tak prank, ya terus do urunan nebus kae gek rampung. Wis tinggal dite ya. Ono ulang tahun iki kudune dihadiahi mobil kok malah mobilnya digadekke. Kan tak prank iki lho kurang. Oh, dadi remati sih. Kejutan, mur kejutan iki. Remati sih wong lanang niku benten-benten ngoten ya. Beda, ada sing romantis itu dengan diungkapkan, ada juga yang romantis tapi tidak diungkapkan. Ya, aku sering tidak diungkapkan. Gugur meneng gue tidak aku ungkapkan. Ayo terus kena. Maka sang pepulang Mega, piyayine sing. Metu kono wae, metu kono wae. Eh, mau tes sing dereng dipinangkane mau? Apa? Nganu pedang kuning mau. Ha, mengke mawon lho. Oh, mangke. Oh, di maneman men aja saya, sayang. Ya. Di maneman. Alon. Amit sewu nggih, Pak. Mbak Mega badhe lewat. Sing nonton aku wae, Pak. Nah. Hati-hati. Sikile sik ya. Lah iya ora gelungane sik. Lho, ora kan iso. Kan gak sikile ngene sik. Monggo, lajeng napa mele pamundutan. Nah, bokonge. Nah, pas. Cok kaya bojoku lungguh kok wetenge sik, ayo lagu. Jeneng wis tuwa ki yo gek. Iya, ala kepiye. Biar ora lungguh malah ngene sik iki kepiye to karo lungguh ki aku. Apa menarep ngadeg rambatan golek barang-barang. Kasih malih yo jan. Kasih kunci. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Sinten iki? Monggo sinten ajeng dikandhi supados majeng wonten ing pabaratan. Nderek kula ingkang pundi? Kok nderek engko. Oh lah kula kan ora dijak kok nderek. Ora mener meneh. Nganu sing milih kajenge Pak Dalang, Mas Dalang. Jenengan sing milih gek kula sing nyadi. Ampun jenengan mawon. Milih gek sing nyadi padake milih kacang. Oh iya dek kan. Wong jenengan mawon.
apa jenengan mawon? Jenengan mawon. Jenengan kula niki jan gemes. Kok malah dadi nggih nganu mawon, anu urutane mawon. Wah, kaya kecethit dadak diurutke iki do waras iki. Maksude maksud iki giliran, oh, giliran, giliran. Kaya arisan nganggo giliran, kurang arep nyanyi pi nganggo giliran. Oh ya wis. Kok ya. Selanjutnya, selanjutnya. Heeh. Monggo selajengkan. Mbak Anggi. Ya. Ayo. Ayo yo. Jawa ki nek piyayi putri arep medun ki padha-padha wong wedok nutupi. Ora malah jenengan arek ngeranggeh. Melu nutupi. Wong Jawa ki jawane dinggo. Arepku ki maneh-maneh nganti ketutupan ngono ki mondok. Lah, ra. Sido ora mener niat baik. Ditenggani Pak Lurah, Pak Lurah. Sehat-sehat Pak Lurah, alhamdulillah. Pak Lurah. Iki pesone Pak Lurah, aku rada mriyang. Neng nek aku kurung medhok bae kaya urung piye. Musim Pak, sekarang musim, musim. Dados monggo ngatos-atos. Dados niki niku nggen tempat bersejarah niku. Kae museum. Oh salah neh. Mbak Anggi selamat malam Nok Cahayu. Dados pundi kabaripun? Alhamdulillah sehat saya. Kok saya langsing ngene piye resepe lho? Diet. Diet tambah lemu mboten niki. Niki lah wae are langsing kok piye. Mama kena tambah lemu wong iki. Cepake obat apem ning bapakmu. Kon diet kok turan jir-jiran apem dipangan. Lah yo ngembang. Ngawur wae iki aja anu malah dipangan. Lah wong setetes pe dadi bunder kok ono ke turan semono tentekno to, Bu. Lah kok dadi cepake. Jladreni apem ku yo kokean ngono. Eh yo yo tentekne tak pangan. Lho dadi apemku neng ndi-ndi. Kok neng ndi? Di Anggi. Niki wonten panyuwunan lelakon. Nggih, lelakon. Wonten ten neng ceren Bubuk Asmara. Nggih. Nggih. Bubuk Asmara monggo. Bubuk Asmara tak mimik air kelapa. Oh, mimik air kelapa. Kelapa. Oh. Ngono kuwi lho Pak, sangune air kelapa ora kaya jeneng. Iki air kelapa ki anu air saka luar negeri. Lah. Kok iso? Degan. Degan. Degan iki kegiatan ora kok basa Inggris. Lho kan kan the, kaya kan bahasa Inggris. Ora THE ning DE. Oh. D karo E, DE G A N. Enek-ene degan. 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 Kapan lah korek bener ayo Mbak Mega. Nipis Mbak Mega enggak. Mbak Mega Mbak Mega ayo kadang hatiku ini sok podo karo Mas Dalang lho alah apa apa sih tak pikir Mbak Mega. Nah aku ya tetep palingan kue no. Sapa roh jenengnya sapa iki nih sapa janjane jenengmu ini sapa mau ngalih kemutan terus pripun yo ora kudu kelingan jenenge kan iso kelingan Pak Suryane. Mbak Anggi. Mbak Anggi. Ono lagune, Pak? Anggi Anggi orong. Anggi Anggi. Ayo, Mbak. Enak. Di bawani. Nggih. Oh, bawani nggih. Panyunan lagun wonten gluduk asmara. Gubuk. Pas eneng gubuke eneng gluduk. Ayo. Kagem pandemen ingkang mirsani, sedaya mawon ingkang streaming. Kata sangat sing salam-salam Jakarta. Munut Pak Nardi dan kawan-kawan. Pak Nardi. Pokoke jan sak dunia. Duh, wah pokoke kabar. Aku maca nganti tele-tele entuk rong larik. Nggih, monggo. Ngingkar ngingkur. Mbak Anggi iki yo piyayi kene. Juang rasah neko-neko. Putrane tesih alit nggih, dados ningkar
kok ilah halus. Kaya bathuk Mbah Baut. Wah. Ora apa-apa, halus mau. Ora disepil, disepil. Buka. Halus napa badan? Napane? Iki iketen won saya. Enggak masalah. Tenang. Calon profesor tak teragati. Lho. Pak Lurah. Pak Lurah. Sudah diresmikan balai nang Sri Lor nggih mriki. Besok sebentar lagi lapangan bola nang Sri. Tempat futsal. Futsal. Ingsun yen kemu aku to, Mbak. Kok gede-gede ngoten iki napa to? Remen aku diajeng. Ning padha lho, Pak, pawakane jenengan karo Mbak Anggi iki. Ning aku wok nek entuk Anggi ciloko iki. Lah napa? Iya, pripun? Lah njuk anakku arep sepiro. Lho prage kurting krinil kaya. Goro le gek do raup le, gayo. Lah arep kepiye? Rasa gawe omah gede-gede kayak gelar bagor baik. Yuh alah. Ku anak-anak opo yo pas anak-anak yo apik ora dicukup digiring. Lah nek coba pun nek semene iki lep keturunan arep sepiro prapek semene. Omah-omah. Lah nek yo biasane iki oke-oke iki piyayi cilik. Duduan karo piyayi gede ngono kuwi ibu wis eneng judune dhewe-dhewe lho. Masa aku karo Anggi. Dajeng dolan nggih Dik wong tuwa lek kon. Ayo no, teruske no. Tresno tulus nadyan neng. Bu asmo semangat ya Bung anu Mas ala ditonyo monggo Mbak Anggi yen lima
jus nganggo wis wis ora ngono nggih kesel mbak kok hiperaktif hiperaktif lah nek mboten hiperaktif mboten ngliwet mbak putrane aktif nggih mboten niki mung reaktif jenengan tanglet tanglet pripun wau mbak mbak putrane aktif nggih iya dong dia minum semen tiap hari tak kira batu ABC batu baterai kayak nggon iklan ke lho koran iki senengane ketoke do seneng bane iso nganiaya aku to lha yo wangune iki yo jenengan dianiaya oh yo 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 ora disayo sayang ayo mbak ayo mbak jaluk tulung Mbah Baut. Hati-hati nok. Nah, terus terus untuk pawon terus. Hati-hati. Terima kasih. Mbok tulung, Mbah. Dalem nika mang sukake mriki nyuwun tulung. Apa tanggane nika mang dalek ngarep mawon. Utanggane, Pak. Jatahmu ki ya nyat mangune usung-usung ngono kuwi lho, Pak. Mau wis sinoman lho, heeh to. Saiki ra ngono. Was. Sisan reok. Was. Lho lho lho. Iku yo nawa nggawa tangga tak kendangi kepiye nempul pul. Eh, iki jenenge tangga warsita, jantrilan. Tangga warsita. Tangga warsita. Oh, yo bener. Wer. Inggo medun sinden. Inggo medun. Ha iya. Sinden. Lah mulane niku. Niki enten mang waos. Oh, nggih. Udan. Tekne nganggo tangga pe munggah semono dinggoni dhewe. Njur difungsikan. Tanggaku kok tak idak-idak. Tangga. Nggih iki lho. Nek salah kaprah iso dadi padu lho. Tanggaku gur tak idak-idak ngono. Lah kan sing nggowo aku, berarti kan tanggaku tak idak-idak lho. Wih, iya. Sing nggowo aku kok. Saking Mas Gigih. Nggih. Nyuwun kudang anak kalih tali kotak. Oh, nggih. Udang anak damel lucu-lucuan Mbah Baut dipangku kalih Buniken Sarintem kalih vokal Niken Sarintem mawon nggih nggih dawah sami-sami maksudnya kepiye Bu lah iya tak teruske dhewe wong aku ya bingung nyuwun udang anak kalih tali kotang udang anak damel lucu-lucuan Mbah Baut dipangku kalih Buniken Sarintem kalih vokal Niken Sarintem mawon nggih kuwi kun herek-herek Mas Gigi nggih matur nuwun nggih kuwi karepe iki jenengan kon ngudang herek-herek anu wae engko le prakmane ning mburi wae Bu kuwi maksudnya gur kon ngudang ki lha wong nek jenenge dikudang kiki to nggih Mbah Baut dipangku kali Mbak Nina wis ngene iki jenengan kudang Mas Dan jenengan kudang. Tangkin to. Urung-urung iso. Wong-wong dikudang wis polahe kaya. Lah biasa mah anak aktif kok ya. Ngopo dadak ngenteni dikudang nganti kaya. Anak saya aktif. Iya, dia kan minum semen tiap hari. Tangkin to, tangkin. Urung apa-apa tangkin. Men dikudang se. Ayo Mas Dalang jenengan kudang. Aku urung dhe anak ya urung iso ngudang. Maksudnya ngudang mawon nek ngudang otok-otok-otok napa pripun. Wah, biyen ki nek saiki kare trek-trek-trek-trek. Lato-lato ku wis rusak. Ana ngudang.
Wah, wis angger tekan lato-lato wis. Ha kepiye wong anak semene gedene kek kepiye kon mudi Mas Gigi. Mas Gigi ki wane. Iya to yo. Wis semene kok dikene. Ada kotak bocah gerang ngono. Cah tuwa. Bocah tuwa. Nggih, monggo lajeng dikersake tali kotak. Ki ajeng dipinangkani napa badhe menika? Manut. Napa? Manjuk ngerien. Dek biyen wis tak tukoke wujud tali sakotange saiki ne la kok ilang sakotange. Saiki ne ngono. Apa ne? Sak sli. La kok ilang sak slirane. Slirane. Ning kotange melu ilang. Menyang ngendi? Tanpa kotak. Dekat seneng ilang ya, bisa celirane kan kotak ilang. Goblok. Ora gek mergo lagune tali kotak gek isine gur kotak terus. Ora ya, nggo. Nek iki tegese tali kotak ki lagu ning ku ngemu teges apik ngono. Oh, senadyan judule tali kotak ning isine apik. Isine. Pak Lurah. Pak Lurah nyu. Judule tok niki tali kotak ning isine wow. Tenan Pak, sejarah niku. Pak Lurah. Nyuwun pengayoman. Kok isine jur isine. Monggo, yo. Monggo. Biyen wis tak tukoke wujud tali sakotange saiki melak kok ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit terang nyabari opo lali kowe karo aku iki yen regane 1003 iku wujud katresnanku jare kowe melu aku gak kok mlayu kurang larang kancane kowe ilang pengen dikon golek ali kowe nang yang rekan merah utelu
tresnanku jare kowe melu aku lakon layu opo kurang larang pungkasane kowe ilang neng endi korku goleki bakule kota taline iso serasi, serasi. Nah. Serasi ngopo? Wong ya larasane. Iso pas. Pas kepiye? Pas. Iso pas. Yo karang bojomu yo suarane entek. Bro, nyuwun pangapunten. Kawon pesan kamat-kamat alon-alon. Sing penting sampun pun pinangkani, wonten kirang langkung pun nggih nyuwun pangapunten. Leres mekaten, nembe kirang fit. Nggih. Niku-niku jane tak nek njenengan ngedurawan wengi ket bar basa to nggih. Nggih alhamdulillah ngono. Nggih alhamdulillah niku yo karena cuaca iki. Cuaca, cuaca. Panas dadi yo perlu es, dadi pakaian es dadi yo. Lah nggih. Panas dingin nek kula kan penyakit, nek jenengan haline kan panas dingin karena karena ada sesuatu. Iya. Yo dalam hubungan itu harus seperti itu. Kalau yang satu jadi api, yang satu harus jadi air. Nggih kula ngrumangsani. Oh lah berarti wes pas pak. Satu jadi api, satu jadi air. Nah, lihat cerete sopo. Maksudnya ki nek sing siji lagi panas, sing siji ki iso ngleremke utawa ngedemke. Oh, ning hubungan ki kudune ngono kuwi. Konsisten. Nah, yang sae. Hubungane kudu konsisten. Mas Da. Konsisten ora sound system. Kowe kono mau rungku sound system ngono. Ha iya. Ngene kudu sound system. Sone penak. Matur nuwun. Monggo tasih malih menapa mboten. Tasih setunggal melih. Iyalah mbok kalih ngono-ngono. Ya engko timbuhi apa? Ah setunggal mawon. Kekno arep timbuhi. Napa? Pedang kuning. Oh pedang kuning. Sinten jenengan nunjuk sinten? Milih sing endi, Pak? Eh terus e. Sendi, Pak. Urute, urute, urute mawon. Dik. Nah, Dik. Pia, Mbak Pia kuwi. Mbak Pia semene mlemendah. Mbak Pia. Iki sing jenenge Mbak Pia Mbathuk iki ya. Oh, jeje monggo Mbak Pia. Ayo Mas, sepati Mas. Kok tak tertanding iki semen. Wong senoane sok tau yo. Kenalan, Mbak. Asmane asli Mbak sinten? Nami kula Alfiana Saputri. Panggilannya Fia. Juragan Sapu. Alfiana iki juragan sapu, bapakne mulo dijenengno Alfiana Saputri. Nek umpama juragan Sula, Alfiana Sula Utri. Bener, yo kabeh iki ning urutane. Bapakku bakul bengkel jenengno Baut bener. Kene bapakne juragan sapu, anake Alfiana Saputri. Lah nek aku jenenge Niken Sarintem.
iku urung dadi juragan. Ning kene ana, Mbah. Dalem apa? Ana sing ora entuk buka konter HP, ora entuk dodol pulsa. Wah, iki gayeng iki. Mosok Mas Dian. Lah kok saged? Iya, komplite Dian Indra Nugraha. Terus, lah mesti nek buka apa buka konter mesti jenenge Dian. Dian. Oh. Lha gen kula genten, tak omongi tepenging buka HP ngeyel tentakne kewirangan. Lah, lek Bardi lah kok iso? Bardi sel, lho ora mirang-mirangno. Ora. Kowe ku tak pengen buka konter kok yo ngeyel to, Di. Tentane kowe kok ora mirang-mirangno anak putu. Wong tuwa ape-ape tulisane Bardi sel. Lho perkek ciloko ora. Wong kur tak kok dodol material kowe kok dadak buka konter. Sel iki seluler ngono lho. Lah nek Bardi sel salahmu apa kok kowe Bardi sel aku yo. Mirang-mirang ke Mbak kriminal jenengane ya, panggilannya Mbak Fiat asli dari Patok Gunung Kidul minangkani pamundutan no ya. Menika dulur-dulur mriki ugi ingkang streaming sedaya ingkang mirsani lagunipun Podang Kuning mawi bawa napa mboten menika manut jenengan terserah kok manut terserah bawa napa mboten iki bawa menapa mboten Pak terserah bawa nggih bawa dari Mbak Fia kok dadi bawa ya iya bawa ganti jeneng amega nadyan wujudemu paksi walaupun hanya sekedar buruk astagfirullah ya Allah kaya ngkon live streaming lho Bu mbene do ra dong nek pesiki apa kan terjemahke walaupun seekor burung dosa meneh ki nek jantung ringke ki ditinggal ngomah. Lah wong aku ki suwantene apik Mbak Fia ki ngatekke ngono. Walaupun kula kok ra jan. Menawa kan sing ngeneng kono ngendi Sungai Mantan. Kalimantan kok Sungai Mantan. Ino terus kene. Si pleci ora usah digatekke. Kayak nyanyi apa sampe kowe. Surut. Surut apa pleci. Eh tak meneng wae. Sik meneng. Yo kudu bu. Mbah. Apa to? Separuh hancur. Masa depan. Iya, terus kena. Menjadi talinya beranta dong saya neng sulasi arti nopo berontok berontok ini gak tersenang berontok apa pak? Berontok ini gak telen gak lho berontok ini tegas ini asmara berontok ini artinya ting gemok lho jadi berontok berontok ini spesies dinosaurus nah wih wes rasa brontosaurus rasa nganggu arti kayak jeblok sing tukang alah cari men paham yo alos manis nang sam make golek i si podang jenar ono benange kok bareng
bunga inga nyandeng bisa dadi saya monggo Mbak Fia pun lajengaken. Iso aman ning omah wis ora krasa. Tak sabar.
matur nuwun. Nganggo goyang pargiya bareng. Ngikuti zaman. Mengikuti zaman nggih, alhamdulillah. Sampun sedaya pun pinangkani Mas Galang. Enten siji meleh nggo penutup. Oh nggih. Iki mergane wis jam 12 punjul, dadi nek lembukan kelewat jam 12 punjul iki kelebihan. Obesitas. Nah, leser. Leres. Leres. Ana lewong kabeh jumeneng. Oh, krocong. Monggo. Monggo. Al sinden dadi ono baris. Oh, baris. Iki monggo. Arep ning dhuwur pang isor monggo. Singgil napa ngandhap? Ngandhap. Dhuwur mboten napa-napa. Nggih, manut ya. Ya Mas Kimpol. Lewong. Baris. Gedang goreng ta. Sujune kula ki nemu ban karet lho. Lah ngapa? Lah mirsani sinden ayu-ayu ngene iki bojoku jan polae. Manus struktur ning kono ilang arep lho. Apa? Struktur. Instruktur. Kuwi mau sing tukang ning arep kuwi mau. Sing dadi. Apik yo Pak, apik tangane goyangan iki. Nek isik enom ki jan nanti. Iya. Ayo terus. Kene dadi anu apa? Celeret. Iya. Celeret. Kentenan leng instruksi aku nggih niki do bubrak kok arek dhewe Mbah Paut. Ayo ibu-ibu tahan perut. Iki joget ora senang. Sini-sini koyo. Yo, dadi Sabdo, Sabdo. Sabdo. Yo siji, loro, telu. Sabdo. Sabdo. Oh, sampai. Ya. Oh.
mana Bu? Heeh. Urung iki. Ayo. Mundur. Aku delik. Sing iki urung. Saya pasukan gedang goreng. Kuning-kuning. Aja cerak-cerak banyu ndak acur. Cerak kali ya nek nganu cerak tlaga nek kinter. Ndak acur. Ah iya. Kula nuwun kula sak rombongan atur kula nuwun wonten ing latah. Lalatan dalu punika mapan wonten ing padukuhan nang Sri Lor lah kula atur kula nuwun. Marang wonten ngersanipun warga masyarakat nang Sri Lor kalian nang Sri Kidul Kalurahan Candirejo kapanipun sepanu. Kabupaten Gunung Kidul Daerah Istimewa Yogyakarta Indonesia. Matur sembah nuwun. Dalu punika saged pinanggi malih kanthi kawontenan ingkang ngremenaken lan demenakake. Sinaosa kala wau kirang langkung bibar limbukan kawontenanipun rada wonten pedhute sithik ing alhamdulillah. Wis saya esuk menika kabut menika semakin sumilak, sumingkir. Karena pergantian suhu dan cuaca menika wajar. Dalu punika mapan wonten ing area wisata nggih menika Tlaga Nangsri. Wah, pancen papane endah luar biasa. Sinaosa kula piyambak dereng nyumurupi kados pundi to tlaganipun menika. Mengke kula tak mampir menika ngejak kanca wedok. Ajeng kula cemplungke nek ngeyel. Anggih menika. Kalian nggih wonten ing sak mangke kula aturaken ujub dalu menika nggih menika pun bersih dusun nang Sri Lor kalian kidul. Ngundang Petruk sak rombongan nimbali Petruk sak rombongan nggih menika pun Ansor Laras. Menika di bawah naungan pasukan Sego sak Magicom. Menika cabangipun Pas Mortal. Pas Mortal menika menapa pasukan Moro Nguntal. Wis daya aslinipun yoga-yoga rumiyin menika bekas personil Sukoneda grup. Ca-
campur sari ya dipun lempakaken. Akhiripun dados Ansor Laras menika matur sembah nuwun panjenengan. Wes derek-derek saking pundi iki mawon saking Magelang, Jogja, Sleman, Piyungjang, saking Patok, saking Delingo, saking Bantul, wes pokoke kathah. Saking Gunung Kidul iki kathah. Nggih, matur sembah nuwun. Piyaga kula menika ugi ingkang wonten Trah Adi Prayetno. Dalipun Mas Galih menika tesih wayah ki timbul Adi Prayetno. Nggih, menika ning menika radi aneh. Seleranipun menika ingkang lanjut usia. Mboten napa-napa arang yoga menika. Mas Juang menika ingkang kulino ngece kanca-kanca. Ngethukke karo iki karo kuwi le ngethukke Mas Juang wis njodhok-njodhokke. Tak kon eling wong putrane isih cilik. Ora tegese mesake garwane ngono lho nek ditinggal Mas. Nek bojone wae ra urus ditinggal kowe. Orang aku kok gumun iki ya iso antuk. Nek dhisik iki resepe iki sik dienggo iki apa-apa dikira-kira dikelenek. Pancen glidik senane matur sembah nuwun. Kino tangko tang tansah bisa lelade. Kalau mau sambutan lagi nggak, guys. Orang tak aku ini latihan jadi Pranoto Coro tuh. Pranoto Coro kok becek. Ayo Ben kok malah jadi ciri khas. Mungkin melaku arung gaya. Ayo bengiki kahanane, ya luar biasa tuh. Ya wah balene jan megah tenan. Kaya wayangan neng sasono hinggil. Pokoknya yang gerus dalang ini ngalik-alik ini gun dur ini terus dia gune neng gun apa ngisor ngantin delik ini kaya neng sasun neng gila iya angin iya minangani pamundutan saking sederek panitia menikah ngerusakan rujak jeruk iya rujak jeruk jeruk rujak jeruk wah iya pinangkani langsung wae langgeh menyura iki kudu menyura ya kudu tekan menyura wah iya sinden-sinden tak tes iki bar ngedur 6 dina iki kudu bisa tekan menyura ya suarane kira-kira isih dieman-eman apa ora iya mulane iki kami pisan saking Bu saking Bu Lyoga Mbak Yoga iya nek diculong-culong ae sepen ngetes ngetes iya suara nyamuk iya mangga Mbak Yoga saya bening tak terus nyatane tekan ayo ayo di maneman suarane ayo aku ini eneng daleme ya di maneman ya kok takon Pak Moko iya
Ayo eman suara to ngomong. Nalikane. Monggo Mbak Yoga. Rajang. Rajang. Iris. Nah, di yoper aku tak ngrungokke. Suarane mega, bojo. Jajal naik rujak jeruk iki piye. Ayo dicobi ya. Gogok guru isane ming nyuwarani bojone. Ayo mbah. Kan nyuwara rujak jeruk. Apa jenenge tak gumuni nak kagum iki apa nek nyuara iki irunge kaya pompa iya kayak kudu ekspresi iki nek nyuara iki kudu datar dadi nek karo ceria mrene ora iso nggo jipuk suara kuwi lho ayo percaya murite Kiroko Mas Roni Hadi. Mungkin hatinya. Ya. Mungkin hatinya. Tapi rujak yang wakin cer. Ikat koyok logo bar pangkas waya. Pangkas boys kaya jaran ngono lho. Ayo. Aku seneng modelane kowe. Ayo. Neng lambah layah-layah. Iki ngene lho, iki aku nek nglerokke ngene iki ngetes kewaskitane sinden. Dadi nalikane orang gawa cakepan, dadi nek ana dalange nglerokke ngono kira-kira dileng-eling kepiye cakepan asline. Iki ora kok tegas ngganggu ta merusak. Suasana ki ora ning iki mengetes. Oh iya. Pak RT. Kulo gak jejelono lemper. Layah lambah-lambah. Kulo Jawa lambah. Ra ora suwe aku suwe paya aku sak disambati bojomu wis sak gendakan iki suwe pokoke ya manut wis ora suwe bapak dole wastana
pun disentikani. Pamrutan saking sederek panitia. Iya. Ki mau sih ana request masuk ya. Apa? Sineman Lur Kambang. Oh iya. Wis masuk ning my rekening. Iya. Kanca-kanca aja dibagi. Iya. Iki rancur nyatet ngono kuwi ku ya hake kanca-kanca. Hus. Hae suwek. Hae suwek. Oh masuk neh. Oh iya. Rondo Kempling. Oh iya. Rondo Kampung. Oh Rondo Kampung. Keleru. Ayo matane. Ayo wah. Kopine metu. Oh iya. Ya nek metu kopi iki ya jan ngelendi. Iya. Mulane kuwi ngelendi. Iya. Ki mau sing jineman di dhisikke. Oh iya. Pamulutan saka saka sedulur aduh kana. Oh iya. Sing penting jauh di mata dekat di hati. Amulane kaya ning jero legi panjang ya to. Iya. Ning krasa cedhak. Iya, mergo ora metu Karang Mojo ngidul, metune Karang Mojo ngetan terus ngidul, Proliman ngidul, Ngeposari ngulon ngidul ngetan tekan. Iya. Allah. Mulane kowe. Ah iya, diomongi kok. Iya. Aku jineman Nulur Kambang ki ya. Oh, Butarni ngacung. Ya, Butarni ya. Butarni kepengen nembang. Iya. Utarne kepengen nembang areng ya ya dilegani. Ah ya wis. Wah, pengen aku pengen eksis. Ah ya gitu ayo, kan. Ben menghibur Mas Sigit. Wis ya. Nah ya monggo Butarne. Ulur Kambang. Ana nan. Ayo Mas. Sampun bakso. Ayo Mas. Kareng. Warisan tanan jaya Yeah.
cupo kemelon. Nah. Kurang ngawur ta. Iki songo. Ha iya iki songo iso wong digongke 5. Wah iya teh. Nengene songo bagake. Tegresi kane komputer. Oong. Anjuk sange wis di. Oong oong. Ngono kowe wis bayaran bayaran. Aku pokoknya dari cita-cita susu nak beladek suluk ngono kuwi. Iya. Wis jeneng apa sampeyan? Wis ana meneh kok warna. Gur wis mahu aja. Ayo. Aku pengen pengen apa wis sing Petrus e, Mbah ya. Anak aku ki gampang kok. Kuwi mau wis anu ta nembang apa jenenge? Apa ki? Ular kambang. Heeh, aku wis ular kambang. Ya. Gareng wis rujak jeruk. Heeh, kari kowe sing ngrung to? Iya. Nah, aku ki sing pelok. Oh iya, oh iya. Peloke barang apa bom? Ha wis bebas. Iya wis pokoke iki aku arep sing langgam-langgam wae. Oh iya. Sing wis suwe ora tau tak oneng. Lah iya apa kuwi? Ya. Ki langgam karyane Ki Haji Mantep Sudarsono. Angenteni. Ora ngono. Iya. Ngenteni sapa? Ayo sing tak enteni ya gampang wae. Perkara sapa-sapa niku. Ayo pelok. Iya. 6 apa 5 apa 9 apa 8. Iya. Aku pengen apa? Oh ya mega wis ngacung dhisik kok. Iya. Langsung wae. Oh, langsung wae dibawani wae. Ana kono sik ndak nerenjang pak-pake arek laden kopi. Iya. Ning kono wae wong-wong langgam ora ora ana egolane. Egolane ngono kok ora. Iya. Iku mung sak langgam tok. Iya. Apa kok ngono tok? Bawani no. Nggih, Mas. Heeh, iki ya warga sing padha ana omahe dhewe-dhewe sing padha mirsani streaming iki disapa. Dadi ya. Nggih, ngaturaken wilujeng enjang kagem sedaya pamirsa. Ngono tok. Niku penyapa. Simpele kaya ngono. Ah iya wis, ora apa-apa. Iya. Aku ya. Nggih, Pak. Ditanggoti langsung. Oh iya langsung. Aku ngenteni tetamu. Ayo ngenteni ngenteni ayo janji makan sasok aku.
sama ya. Delok story. Waduh gawe pam, duh gawe story. Tak kira iki lagune lak ngenteni njur buka WA, tak kira ngenteni WA-ne sapa. Wah. Yo ora. WA-mu wong aku WA kowe ora terkirim-kirim. Lho meng ngejam tok iku. Iya yang ngono meng ngejam tok. Kledang kledang kae tata Mega ya aku matur nuwun karo adiku wedok. Adiku wedok ki adi apa ki lho kowe bagong ki adimu. Ha iya mulane aku ngarani Mega adi wedok. Ha iya. Mulane kuwi. Ditutukake pamundutan-pamundutan sing wis mlebu. Kana rondo kampung ki sing kepiye aku durung tau. Iya. Apa ladrang apa lagon yo lancaran boya di kur kok kira-kira kur heeh iya wis langsung gue ya engko Mas Soki. Lendro. Iya, aku njur arep urung-urungan. Ora ngono iki engko aku ujian. Iya. Iki tekan omahku kudu langsung sinau. Iya. Nyekel buku. Iya. Ujian. Heeh, wis pokoke matur sembah nuwun dalu punika kula sampun katimbalan wonten ing padukuhan Nang Sri Lor, wonten ing adicara bersih dusun Nang Sri Lor kan Nang Sri Kidul ngelas pantes peresmian Bali. Wonten ing bali padukan Nang Sri Lor pokoknya punten dalam sewu trok kuwi basa ketoprak ora apa-apa
kejawi saking menika kula nedya matur bilih sedaya ingkang sampun kelampahan wonten ing pakeliran mbok gegojekan ingkang keladuk ingkang kirang meranani wonten kalih bapak ibu sedaya kula nyuwun pangapunten nggih. Matur sembah nuwun nderekaken sugeng kuntur wonten dalemipun piyambak-piyambak mugi tansah manggih wilujeng amin. Mugi-mugi menika kala wau nggenipun badhe bidal mirsani wayangan iki mboten supe nganceng lawange mboten supe mateni kompore. Ayo aku yo ninggal kompor iki. Ayo aku yo ninggal kompor. Ayo tuncung ratepan Hey.